ana kidung rumaksa ing wengi teko ayu luputa lara luputa pilai kabeh jim setan datan purun paneluan dan ana wani miwah pangawe Allah gunane wong lupa geni atemaing tirta maling kabeh tanah tutuk pansirna ayo nek nyoto kowe jen Sri Bayangan anu adep aku Joko Boyo sing duwe dateng sing duwe wajiban Joko kateng maning kelurahan kene ayo adep aku bahasaku ojo sesingguan ayo buka buka walah jebol kowe sak kanca to Jo ayo wedi wae kok kowe gawe kaya ngene iki sapa sing ngakon ha wonten sing gawe iki sapa sing ngakon sapa Wiguna. Oh, dadi iki kabeh iki kok kali Wiguna to? Nggih. Mohon sak inget mawon. Jenengan mangundang Wiguna mriki. Nggih, Pak Iya. Wis, saiki wis setara. Sing dadi wujudan iki Paico sak koncone. Ora kaya sing kok omongke mau sing bareksa grojokan. Saiki tak larai. Iki Pak Lurah. Ibu no. Kula Pak Lurah. Lara-lara iki kepiye? Kok kowe gegawean kaya ngene iki? Gawe wedine warga ning kene. Apa pancen wis kok sedya? Gawe ra tentreme kelurahan kene iki. Mboten Pak Lurah. Mboten Pak Lurah. Saestu mboten Pak Lurah. Lur karepmu ki apa? Wah, Pak Lurah kesupen menika. Menika kula namung nyendhakaken dawe Pak Lurah lho. Dawu. Sik. Dawu sing endi? Wah, Pak Lurah kesupen lho.
Kula menika rak kejawi Kolomben Yo. sampun dipun paringi redana Bener. kagem gayengaken kabudayan wonten kelurahan mriki to Pak Lurah. Lanjut. Lah Pak Lurah ugi nate ngendika guna wederaken gayengke warga ana ing kelurahan kene. Yo. Nah, tembung wantah sak menika kearifan lokal Yo, bener. Lanjut. Ki. boten sah yang sanes saking kelurahan sanes Pak. Nun sewu Pak Lurah. Menika warga kelurahan iki sedang Bener kuwi. Kang, kowe iki wis tuwa, gerang, jirih, plus ringkih. Among ta ngene kok dadak laporan murahe. Mudeng ora kowe? Iya. Ning kowe iki nek bladan yo mbok awan ora surup-surup. Cah bocah kae isone bar surup. Nek awan kuwi yo nyambut gawe, golek duit, mikir kowe Kang. Wah, lah yo mbok dipasangi lampu, ora ning petengan. Sik Kang, kok kowe mau pedhenis kok barongane to Kang? Nek dikandani mesti wangsulan. Sorry Kang. Aku njaluk ngapura ya Kang. Sesuk tak pasangi lampu. Yo. Apa ya Kang? Sabar Kang. Entah udah tak ya. Sudah. Yo. Menika kanca-kanca muda saking paguyuban seni Barongan Tanjung Winaka ingkang kempal wonten paguyuban seni budaya 40-an. Lah menika kanca-kanca muda nembe gaden kagem persiapan pementasan rutin paket wisata dinten Setupaing wonten ing Grojogan Tanjung Winaka. Yo. Lah cekap Pak Wahyu sewu. Menika nggih anyeng kuyung program saking Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta. Program menika saya sangat meningkatkan ekonomi masyarakat dan menggairahkan pariwisata wonten ing tlatah Jakarta dening Pak Lurah. Maka Yo. nggih. Oh, dadi kabuki ngono kuwi. Ya wis. Wargaku kabeh wae. Nggih, Pak Lurah. Sing ditindakake Wiguna iki ora kleru. Ning carane kurang halus. Kudune nek gawe kaya ngene iki kanggo cara sing luwih apik. Ora sisideman. Dadi ora gawe jejer wong kampung ngene. Damoko iki kesenian barengan ki ora ana eleke to. Oh, sae. Saya, Pak Lurah. Sing baku meneh. Saiki warga kabeh kudu tetep waspada ing kahanan apa wae. Supayane pageblong iki enggal terno tak lawase.